buah. Wah, waras dan nyampleng tenan. Nah, jangan surangi tok rene. Belum kok ndodok kene sik. Nah, ndodok kene sik. Suwira rene. Piye ning opo iki? Iki wetengmu meleh aku golek mie ning warung iki ora ono. Kowe duwe ora? Ya enek wis pokoke nang redolan nang kontrakan kuwi dijamin warak kene iki kebetulan aku yo bar itu bantuan kok pemerintah kok. Cocok ngono mbak gak iki. Ya wis tau tak masake mie ya. Iki mu grum-grum yo bar kok kene lho. Do tak masake mie ru tak isahi yo an. Seger tak? Mantep Pak wae. Terus lho aku iki. Iya, wis. Bayar lagi? Ya ora karo kanca dhewe karo sapa wae. Wes gandeng aku wis marek, aku tak pamit sih ya. Terus wae. Ya, ya hati-hati nak medhuk. Jan gurem-gurem ya anggere rene terus madyang wareg mulih. Ora apa-apa jenenge karo kanca ya kudu ngene iki saling membantu. Nah, tapi kok isa-isane pirang-pirang ngene. Isa dhewe isa-isa sik. Perantauan, jomblo, isa-isa dhewe, masak dhewe, mangan dhewe, turu dhewe. Tahun ngarep piring iki tak londrekke. Tapi alhamdulillah walaupun aku perantauan, aku yo tetep oleh bantuan saka pemerintah. Alah batuku lodek. Nak telepon kok bingungi kok. Dadi kelingan simbok nang kampung. Lo nak ya tenan to telepon. Halo Le. Halo Mbok, alhamdulillah Mbok, wingi aku untuk bantuan saka Kementerian Sosial. Lumayan iso digo nyambung urip, kondisi paceklik kaya ngene. Iya aku ya entuk BLT. Wah, alhamdulillah. Pemerintah pancen perhatian karo rakyate. Nak ngono tak telepon karo Pak Menteri sik Le. Ya Mbok. Halo Pak, tur nuwun ya Pak. Wis dikai bantuan, ra kaya dheke. Iso mung ninggal kenangan.